berkata ora bakal sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bunga aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngajarine saben dina ngapunten saiki yen diri nuruti apa kan Prabu tapi ojo sumbang ana dina liyane bakal kausahake buka piye carane. Terima kasih Bu Hajat. Orang bakal tur sayang Surabaya goyang sajar kahanane buka rekat tapi bakal setia orang mungkin kedua matur suwun sampun ngoyang janine saben dina aku bakal setia orang mungkin kedua matur suwun sampun ngoyang janine saben dina sekar dina ampun lenggah rumiyin adik-adik niki kaleres wonten dawuh saking panjenenganipun Ibu Hajat ingkang dipun kersaken menika lagunipun wonten Gerajagan Banyuwangi kalih Pantelo Gending monggo kinten-kinten sing pundi napa badhe sing pundi Gerajagan Banyuwangi siap nggih niki nggih samutipun maringi rezeki lho Mbak matur suwun Ibu padahal mun diborong nggih Mbak luar biasa bintang tamu niki kathah nggih angger nanggap sepira ya Mbak niki mung kari mriksani tok pokoke seneng nggih tesih disawer lho Mbak ditambahi rezeki mulane dongakna menika Mbak Manu Bayu nggih mugi-mugi Bu Hajat diparingi sehat selalu keluarganipun nggih Mancus rezekine tambah lancar Ibu amin enjang saged nangkap malih amin semoga ya Gerajagan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang makon anda jadi susah ngati lunggah reng pasir pasiran sembur-semburan keredoan manuk-manuk ayo Mbak namanya Mbak siapa ini Mbak Esti terima kasih Mbak Esti terima kasih terima kasih Sir,
Ayo Mbak Esti. Kerecekan Banyuwangi Rano Banyuwangi Sepi Tangan dalam makut Halo kaki Susah hati. Terima kasih Mbak Ayu mau ya puter dong. Sini sama kakak sama kakak di bawah kakak. Terima kasih ada yang tangan Rafa Mbak Rafa biar kelihatan kamera bisik semayanan mati janji hadap sini keracunan dia yuwangi raino bengi saya tahu hati terima kasih tak sakit lanang wadon makasih Rafa sayang hati ayo matur nuwun Bapak Hajat sedaya mawon ingkang sampun paring rezeki mugi-mugi dayani berkah nggih Mbak Esti Mas Rafa nanti ditunggu lagi monggo kantun tesi setunggal diterusna nah kinten-kinten sing jumeneng sinten niki ayo Mas Firman dikancani sinten nah borongan Mbak Kenti karo Mbak Wiwin yo monggo jengkel iki anggere ora kon jumeneng nah yo Mas Firman pantelo gending katur kagem keluarga besar panjenenganipun Bapak Marino monggo monggo Mas Firman seneng nang tengah apa nang pinggir? Pinggir. Ora nang tengah. Ora dadi nang pinggir ora imbang. Pegak kok jajan. Caraku tengah. Pegak gede banget. Berisik lah. Oh, kayak dhewek ora gede kok. Apane? Ya mbo. Apane sing gede Mbak Kenti? Blangkone. Blangkone ya. Kaya ngerti. Mbak Kenti apik ya blangkone Mas Firman gede. Ukuran pira jajal? Ukuran 40. Wes beda. Yo ora salah. Iki kontolane kowe. Apa nih? Apa Mbak Kenti? Iki sing nang ngarep kamu jenenge. Kontolan apa? Ih, Mbak Kenti marah-marah. Iya, kok jenengane iya. Ki saru ki. Iya, omontolan atau kok. Iya kan benar. Iya bener kan ya? Iya bener. Lah ngono Mbak Kenti aku bocah ora melu-melu. Hah? Aku ora duwe niku pontolan apa miki kowe? Wis yo nembang lah wis. Endi, wis tak habis ora sambahat kowe miki lah. Salah rungon. Ora rampung-rampung. Hendi keket banget. Arep duet sama Mas Hendi?
Kene apa Mas Hendi men si Jewang? Biasanya becakilan ya. Nggih monggo damelaken iki pantelo gendingipun.